Kak Lili, sayur gerus ki apa? Lah ternyata ki akeh sing durung ngerti gerus ki apa. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Nah iki lho dadi wong wedok saben esuk ki ora enek praine, lah nek prai yo brayate prai mramaem kabeh. Dadi lur, ceritane esuk iki aku meh masak gerus bung karo goreng ikan. Tekan kene meh jelasne dhisik gerus ki apa sing do takon urung ngerti gerus ki sayur santen sing pedes. 11 12 karo sayur lodeh. Nek lodeh kan ra pedes, tapi nek sayur gerus identik dengan kepedasannya sepedas mulut netizen. Iya. Terus iki mau ki aku oleh bung ki yo ning tukang sayur, rebung utawa rebung. Engko ya dadi pembahasan meneh nek nggonku ngene, nek nggonku ngono. Ya setiap daerah kan duwe penyebutane dhewe-dhewe. Ya kaya wingi aku ngomong anak jair jenenge Minti, kuwi ki akeh banget sing komen nek nggonku Minti ki anak entok, anak bebek. Lah anak mentok, anak bebek ki bukane jenenge meri yo. Tapi kembali lagi ning daerah masing-masing ya mesti duwe penyebutan sesuai karo daerah dhewe-dhewe. Wis ora usah dadak didebatne. Reti-reti aku wis goreng lombok wis mateng, langsung wae gek diulek, ora lali bumbu wajib tempe bosok. Nek gerus ki didokoni tempe bosok ngene iki jian pol tenan rasane enak apa meneh nek gerus bung ngene iki sing pedes kental santene mantap tenan. Mak cekek masakanku ya wis mateng, rasane ya enak pol, langsung wae iki arep tak entas. Lanjut meh goreng jair, iki mau jair iki ya wis mencair, wis tak resiki, dikumbah sing ruwesik. Gek dimarinasi saka desaku sing satset anti ribet. Iki ki janjane ikan apa aku ki yo ora reti, wong oleh gawakne masku. Tapi sawangane kok ketoke akeh mendurine. Saka rupane iki kaya ikan tawes, nek ora ikan mas, ikan apa yo. Tapi iki mau ki sisike akeh banget. Iki tak goreng sing nganti garing kae sapa reti enak. Nah kan ikane wis mateng, sayure gerus bung ya wis mateng. Nek masak dikontenke ngene iki lak ya suwene eram, celak mesakne kakung sing ngenteni. Ya wis iki wis mateng, gek langsung wae gek ndang sarapan.